Sandang pangan lara pati, sandang pangan lara pati, sandang pangan lara. Nek ciri-ciri tiba sandang tiba pangan ngono. Bumi saraga sempoyo ngecekno omah. Nek tiba sempoyo omah ya rubuh. Terus ten gene ilmu Jawa niku enten ilmune damel nyingkriaken udan ngoten niku wonten terus. Yo kap ngono le. Enten ta ngoten niku, Mbak. Ngono le. Jenengan sering Mbak disuwuni tulung tiyang ngoten niku. Bendina we. Nana pewo. Wewe yo bendina ngopeni ngono le. Ngoten niku udane jenengan leh ten pundi, Mbak, ngoten niku. Ilmune napa, Mbak, ngoten niku? Ilmune apa? Tak jagat etan jagat kulon jagat lor jagat kidul. Goro etan segoro kulon. Kok mapan karo kono kene. Bulan am iki ngono ae. Sering nggih jenengan ngoten niku, Mbak. Bendina le. Nggih boten kebukten Jawa ngoten niku. Yo ora le, tapi kok barusan. Ngoten niku jenengan nggih saderenge nambah udan ngoten niku jenengan nggih tuwi rakat ngoten, Mbak. Ya tirakat ya, tirakat apa ya? Napa tirakate, Mbak, ngoten niku, Mbak? Tikase ya aja turu terus. Aja turu. Aja turu terus. Berarti jenengan sedina suwi mboten telu, Mbak. Sampai 5 bengi piring. Nggih, tapi mboten poso mboten nggih. Ora poso apa ora ana mangan golek mangan kok poso piring. Ora usah aku lho, usah ngono ya. Ngene. Ora Pak bayani iki. Kok bayani ngono kok iso. Kemang nek ndi kok cara parep-parene ngono kok. Engko lho iki. Asline sedaya niku ten kene ilmu Jawa niku enten sedanten nggih, Pak. Kabeh ya ono le. Dina iki dinane apa? Kok iki taun iki piye ngono ae. Kadang Mbah kula rumiyin, Mbah. Gitu, saking sampun kapundhut nggih. Kadang badhe tanem napa-napa ngoten niku nggih. Nggih damel lampahan dina gitu. Iya. Sangkani kengko kidul ketan ngoten niku terus napa mboten, Mbah, ngoten niku. Bener wae. Nek dina iki upama dina setu padhe malor ngono. Dina setu teman nek jemuahke setuwene kidul jemuahke lor. Ana Rebo kulon Kamis Wetan. Ngono. Nek misale badhe tanem dinane Senin nggih. Ya kare Senin napa kono wae. Misale Senin Wage, Mbah. Niku diawali saking pundi, Mbah, nek badhe icir, Mbah? Nempere kok Senin iki Senin Wage. Nggih. Aku pikirmu. Ing pundi, Mbah, ngoten niku nek badhe icir, Mbah? Icir kono kene dina Senin Wage iki ya oleh. Tapi kenapa kok Senin Wage? Senin kowe 4 Senin 8 8. Aku ngono wae. Aja dina ngono wae aja. Nek Senin bae iki Senin Wage Senin Negeri ngono carane. Nek ana dina kono kowe nek awor kowe kanggo rujak kowe rezeki kadang dintek tikus. Oh, ngoten, Mbah. Jenengan gadah ilmune, Mbak. Kabeh duwe le. Terus apa tanduran niku mboten dipangan tikus wonten enten ilmune jenengan. Ya duwe le. Napa, Mbah, ngoten niku, Mbah? Sale derek-derek kula niki nek gadah tanduran niku ben taun tak tikus mboten panen, Mbah. Pripun, Mbah, ngoten niku syaratnya, Mbah? Karena iki dinane kok dibangsa tikus tenan. Biar hitungane dina apa? Oh, nek Senin iki kok hitungane kok ngene. Nek ngono aku seneng Senin tapi ora Senin legi seneng bae ngono carane. Mbok menawi ten gene sawah niku disukani napa-napa ngoten mboten? Gak usah. Jadi wae apa lah. Tapi nek tikus akeh wae kok kene entok. Golek lirang. Nggih, lirang. Lirang kok dobong di sawah kono mbok geni apa kok lirang diduduki wajur ya jobok. Nggih. Engko mirip dhewe rawane umpama larangan. Ngono ora wani tenan. Gondo wae lho rawane. Enten dungane, Mbak. Napa Mbak dungane? Dungane apa le? Dongo dinane wae nek
Nek dibongso ya dinane ya apik. Nek dibo sandang karo pangan wis rezekine akeh. Pripun Mbak hitungane sandang, Pangan terus bae dina 14 apa ngono kuwi. nggih pripun Mbak niku Mbak? Wis 14 iki sandang pangan loro pati, sandang pangan loro pati, sandang pangan loro. Nek ciri-ciri tiba sandang tiba pangan ngono. Bumi saraga sempoyo ngecekno omah. Nek tiba sempoyo omah ya rubuh. Nah ngoten niku berarti dibentuk saking kelairane tiange nggih. Iya. Misale kelairane Senin Legi gitu. Iya. Terus misale badhe tanem kedah dinten apa Mbak ngoten niku Mbak? Sagete nipus. Nek iso tambah kelaren dhewe. Nek iso tambah kelaren dhewe awake dhewe. Wis Senin Legi kuwi nggo apa-apa iso kelaren dhewe lho. Wiwitan nggih, Pak. Iya. Air nggih. Nah, terus yang Jawa ngeten, Mbak. Nek misale badhe icir-icir nggih, nek pas dinten kapundhute tiyang sepuh ngoten nggih boten angsal. Gak wani aku, sampean. Ping napa Mbak ngoten niku, Mbak? Pas wong tuwa ya momo ya kadang dintekno tikus ngono. Pas wong tuwa ora lah. Pokoke kelaren dhewe kok sampean ngopo ngono ya kelaren dhewe kok ora ada. Kene ora wani tenan. Masih Jawa wani. Jadi damel misalnya buka toko ngoten nggih mboten. Yo gak wani aku sampean. Yang paling saya ngoten niku buka warung, buka toko, nandur-nandur niku hari kelahiran nggih. Kelairane. Dinane kelairane jambak ngoten Kelaren nggih. dhewe wis bener wae ngono. Oh, nggih Pak. Mangke nek kula badhe buka toko napa paringi rezeki karo Gusti Allah. Berarti kan kelahiran kula ngoten nggih. Lah kae diwehi ngono kok. Rezeki njaluk rezeki apa kowe? Saumpami, Mbak. Nek sapame munggo kowe rezeki kok golek rezeki ndi. Lah niku, Mbak. Ngrayatan kula nyuwun toko ya, Mbak. Jaluk toko. Nggih. Jaluk toko lho gawekno karo gawe toko. Nggih. Gawekno. Gawekno. Kelairane jambake ngoten nggih. Iya, tapi nek kowe ngono kowe kok ya kowe buka ya kendaraan sawah dhewe. Oh, nggih metu sawah nggih. Iya, kendaraan sawah. Mbak sawah, Mbak Sabin nggih. Iya le. Mbak, nah nek misale badhe tumbas kendaraan Mbak niki nggih, tumbas sepeda motor, tumbas mobil. Hitungane pripun Mbak ngoten niki, Mbak? Hitungane ngene. Motor mobil dhewe ya. Napa, Mbak? Motor mobil dhewe. Sami to, Mbak. Sami. Motor mobil. Mobil sami, Mbak. Nek wonten sepedae niku baru benten. Dinane ngene kowe. Pripun Mbak ngoten niku, Mbak? Aja golek dina sing nganggo pae. Rebo pae. Iso sampe nganggo pae. Oh, ngoten nggih. Iya. Kok pae ngono bareng geni pisan. Kadang-kadang bali tuku dan tolong wong kowe kliru wae. Nggih. Berarti ngoten niku kliru dinane, Mbak. Dinane kliru. Intine mboten dinten paing ngoten, Mbak. Iya pokoke aja Senin pae ya aja. Nek kudu Senin Legi. Senin Pon ya aja. Senin Wage ya aja. Nah, nek misale niki malih, Mbak. Nek badhe daftar misalnya pengen berdamel gitu, pengen daftar polisi, daftar tentara gitu, pengen berdamel tenggini pabrik, nah ngoten niku hitungannya pripun Mbak kedai Kowe takon anu nek ngono takon sawah. inggih pripun Mbak ngoten niku. Takone sawah ngene apa aku ngopeni ndi wae ana. Nggih, pripun Mbak ngoten niku. Pokoke ya Kabupaten Dile. Nggih, niku nggih diitung saking kelahirane tiyang Oh, iya lah. Nek tiba itu kan tiba bumi ini wong akeh. Kadang ana bumi ana tiba resa, nek resa diopeni wong akeh. Nek tiba bumi ini wong akeh. Untungane kabeh. Sampai ditulis ya Sumben. Nggih. Tapi bol-bol kene aku mano nelekase. Wong sampe kene. Pripun Mbak? Nah, pendaftar tentara, polisi, wong ini apa yang jadi lagi? Ini ini apa yang jadi? Mriki jaten Mbak ngoten. Kabeh, waduh, semua wong di bawah itu. Ngoten niku jenengan sukani napa Mbak? Bukan apa itu?
Ginane wae takoni iki. Dino iki sudah sarana wae. Lah nek kok nek bakul pengen laris. Kadang ana wong masak iki ra payu piring ngono. Nggih, Mbak. Kok merek sawah ae jadi bayi sawah kok wong teko kabeh. Mbak, sakniki kan kuatah nggih. Tiang-tiang itu nek mendamel tapi kan boten bener, Mbak nggih. Misale ada warung nggih, ada toko. Kadang toko niki setunggal niki rame, stok ini sepi. Kadang toko iki duwe toko iki duwe prewangan kan kadang ngoten niku, Mbak. Nah, ngoten niku, Mbak, carane mangertosi warung niki gadah prewangan, gadah ilmu kangge narik pelanggan ngoten niku. Ciri-ciri warunge pripun, Mbak, ngoten iki? Tingali, Mbak. Korek warung madhep endi kono madhep warung. Wong sing angkara murka kadang golekno kono kadang Banyuwangi piring ngono. Nggih, nggih. Ngono kanggo bisa nek ana Banyuwangi keterak sawah tambah irang kabeh. Pokoke. Nek pengen buka dino iki buka dino iki jekno ngono. Ya kuwi ora dukun ora ben ngomong ora wani. Tapi kan enten sing ngandhangi mriki wau to. Kene sono ya. Mbah, nah jenengan nek misale enten toko nggih, enten warung, enten toko nggih. Toko niki damel pesugihan, damel pelasan ngoten niku jenengan semrap nggih ngoten niku. Ora oleh. Ngoten niku ketingale pripun, Mbak? Niki ketingale jenengan ngoten niku. Kok saged banget to. Nek kadang wong ngono iki warung iki wong iki lugu to ora kok. Nggih. Oh, iki kok ora, iki kok mek-mek wong iki ngono. Ngono wae ya kadang ngelek tanggane piring ngono. Aku mari-mari ya ora wani dukun aku mari. Nggih. Pas menapa wae tapi aja temen-temen ilmune bayan gak, sungguh gak, aja temen-temen. Kolo-kolo ngono ya. Kolo-kolo tapi, Mbak. Ya kolo-kolo. Saka iki guyon kan aku kan. Wong piye metu kudu melu wae pacare kok. Soale kula niki gadah kanca Mbak Sabin nggih. Gadah toko nggih. Toko bangunan gitu. Niki gadane kanca kula gitu. Niki gadane tanggane. Jejeran tapi. Nah, terus tiyang nek badhe tumbas nggih, ten ngene tokone kanca kula niki, tokone niki mboten ketinggal. Tapi justru malah ten ngene tanggane. Nah, ngoten niki pripun, Mbak? Kok saged mboten ketinggal padahal tokone nggih buka, terus kok mboten buka ngoten niku. Dalem ngelingi napa Mbak ngene niku, Mbak? Ah, ora ketok tak buka aku sampane. Ya banyu sak botole diombe kok wong mone wong ora payu kae ya kok nduk ketok kabeh. Ono sing angkor moko. Iya. Kok mek kok kono isi lancar piye kadang mek kowe ora bener. Kadang ngomongne dhewe ngono. Nah, niki enten malih Mbah niki nggih. Derek-derek niki nek mantun ningali videone panjenengan niki nggih. Badhe tua, badhe sadhe tanah niki. Mun lami mboten pajeng niki. Ngono. Nggih, nah niku kedahe pajeng niku pripun, Mbah? Nek kudu payu kene wae. Wong jenenge sapa? Kowe banyak jawaban kok tak sampe koma kowe banyu dipen wong kowe. Ngono digolek wong kana. Mboten ngoten niku niku digunakan teng nggih tanah ngoten. Ora usah ning awake dhewe. Mboten teng tanah, Mbah. Ora le. Tak buka dhewe lah wae wong mbok susahake untuk wani tuwa ngene. Nah, nggih kan teruse piyambake niku pun muter-muter Mbah kados dukun nggih. Nah, sanjange niku teruse tanah niku sangar, enten sing nunggoni. Ah ana nunggoni tenan. Ngoten nggih. Iya kadang ana kodhok ben. Lho, enten tikuse barang nggih. Iya le. Enten bekecot. Iya. Ketemu Mbah Sabin kali kula bekecote bakar mawon. Goreng mawon. Ngoten nggih. Oh iya le. Soale kathah Mbah niki nek kampret niki masalah niki kan badhe sajian kendaraan, ngoten niku dan kangelan, ngoten lho, Mbak. Nek kangen ya umpama kowe jalu tulung ya karo bayu kok kene weno wae. Ngono wae. Ngono wae. Jadi ilmu Jawa niku jos Mbak nggih. Ilmu Jawa. Ora kena sembarangan. Nggih, badhe menapa mawon. Sampeyan ilmune. ilmu Jawa ki ya sampeyan apa digelek wong ya. Ora sida gelek wae tambah rukun. Tambah seneng awak sampeyan.
Jawa asli.